Yang boten kalau dengan siang, muga-muga putra manten dadi keluarga ingkang adem ayem tentrem cukup barokah samudayanipun. Nuwun dhumateng para rawuh. Dungkap adicara kang sajengipun niki enggal ngaturaken atur sabda pasrah saking keluarga kadang besan ingkang katun bijil saking Temlokorjo Gayam Bojonegoro. Sinten ingkang kabiji minangka duta caraka saking panjenenganipun ingkang sampun kaserat wonten ing kita kawara kunjuk dhumateng panjenenganipun ingkang hanggung mestuti kautaman niki panjenenganipun Bapak Kiai Fadholi. Kunjuk dhumateng panjenenganipun wekdal sasana satawis kula sumanggaaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassiril amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratil kiram para alim saha para bapak kiai sesepuh lan bini sepuh ingkang tansah kaula hormati lan dumateng para bapak, para ibu, tamu undangan ingkang tansah kula hormati ugi, wabil khusus panjenenganipun mempelai berdua Mbak Rizka kalih Mas Adit ingkang berbahagia. Saderengipun kawula kapareng matur langkung riyen monggo kita sareng-sareng tansah muji syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Dening punapa saha kula lan panjenengan sedaya saged angrawuhi undanganipun utawi resepsinipun Mas Adit kalih Mbak Rizka kanthi keadaan sehat lan boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Lan kaping kalihipun shalawat salam bikaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Monggo kita aturaken dumateng junjungan kita Nabiullah Agung Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inggih salah setunggalipun nabi ingkang kula panjenengan sedaya arep-arep syafaatipun, arep-arep pitulunganipun awit saking donya langkung-langkung syafatul udmah wonten ing dinten yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Lan kaping tiganipun kula wonten ing riyatan nami wakil saking keluarga Temlokorjo nggih punika Bapak Kuntoro. Saperlu ken masrahaken dhateng putranipun ingkang nampi Mas Adit. Saat punika utawi detik punika kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kula pasrahaken dhateng keluarga mriki, dhateng keluarganipun Bapak Broto nggih. Bapak Broto nggih. Tapi kula pasrah bongkoan mawon Pak Broto nggih, mergae kula saking Gayam utawa saking Temlokorjo boten dibetani napa-napa namung kula pasrahaken wonten mriki keluarga mriki kanthi pasrah bongkoan mawon. Mas Adit sing dibongkoki tapi sing ngudari mangke Mbak Rizka. Liyane mboten asal ngudari Pak Bu nggih. Dadi sing kula pasrahaken bongkoan mawon, bongkokane Mas Adit sing ngudari Mbak Rizka, ngoten nggih. Dados kula pasrahaken dhateng mriki terutami malih dhateng lingkungan mriki mbok bilih anggenipun jejodohan Mas Adit kalih Mbak Rizka wonten ing mriki wonten sipatipun keluarga baru nggih Pak Bu nggih. Keluarga ingkang enggal mbok bilih Mas Adit anggenipun ngawula dhateng Pak Broto teng lingkungan mriki kirang napa mawon kula suwun dhateng Pak Broto khususipun dhateng lingkungan mriki kedah paring pitutur utawi piwulang dhateng Mas Adit. Sebabipun wong anyar niku nggih ya kewowan ngoten nggih Pak Bu nggih. Dados mbok menawi wonten kekiranganipun, kirang duga, kirang sopan kalih Mas Adit wonten ing mriki, nggih kula suwun Pak Broto khususipun kedah paring pitutur utawi piwulang dhateng putu kula Mas Adit punika. Lan malih kula atas nami wakil saking Bapak Kuntoro utawi saking keluarga Temlokorjo Gayam, kula mriki boten kiyambakan Pak Bu nggih, wonten rombongan saking Temlokorjo namir pengiring, kula atan nami wakil saking pengiring mbok bilih anggenipun mertamu wonten ing mriki kirang sopan
anggenipun bertamu ten mriki kula ataning wakilipun nyuwun kanthi sanget pangapuntenipun ingkang sak kathah-kathahipun. Lan saking kula pribadi mbok bilih anggen kula matur kilang pas mungguh panjenengan sedaya kula pribadi nggih nyuwun pangapuntenipun ingkang sak kathah-kathahipun. Saking kula akhiri ihdinas siratal mustaqim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satuhu tatas titis wijang gamblang cedhak terwaca tumata atur pangandikanipun. Niki enggal kasambet atur panampi saking keluarga agung panjenenganipun Bapak Ibu Sohibul Hajah saha kula suwunaken atur barokah doa mboten ngatos sasampunipun doa paripurna mboten ananging kersanipun dipun tambah barokah saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun putra temanten kula kirapaken manjing wonten sak lebetipun Sri Paungon langkung rumiyin dipun aturi barokah doa. Paripurnanipun atur barokah doa putra temanten kula kirapaken manjing wonten sak lebetipun Sri Paungon. Sinten ingkang ngabiji minangka duta caraka saking panjenenganipun Bapak Ibu Sohibul Hajah ingkang sampun kaserat wonten ing kita kawara kunjuk dumateng akhinal karim Al Ustad atau Ilah kunjuk dumateng panjenenganipun wedal kula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suaranya mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'dah. Hadratil kiram para bapak alim wal ulama wabil khusus dumateng panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kiai Fadholi. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa beserta perangkat dan BPD-nya sekalian, tamu undangan yang saya hormati, para hadirin semuanya ingkang kawula hormati ugi, murwakani atur kawula monggo langkung rumiyin kita ngunjukake raos syukur wonten dalam Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Atas sedaya kanikmatan peparingipun ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sami hingga wekdal menika kita taksih pinaringan wilujeng, pinaringan kesehatan, pinaringan kesempatan sehingga saged rawuh wonten ing majelis menika kanthi nderekaken bahagian dhawuhipun Mas Adit kalian Mbak Rizka kanthi mboten enten alangan setunggal punapa. Salajengipun doa selawat Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Mugia tansah kaunjuk aturaken wonten ngarsa dalam Gusti kita Nabi Agung Muhammad sallallahu kang satu kita ajeng-ajeng syafaatipun. Hadirin ingkang kawula mulyakaken, kawula minangka talenging atur saking Bapak Broto sepindah ngaturake wilujeng rawuh. Nggih, kok aneh wilujeng rawuh kok gak sugeng rawuh. Sugeng niku urip. Mosok urip rawuh. Jadi wilujeng rawuh selamat datang ahlan wa sahlan bihudurikum. Panjenenganipun boten saged balas kesainan panjenengan sami namung saged ndedonga dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi doa jazakumullah khairan katsira wa jazakumullah ahsanal jaza. Ugi panjenenganipun Bapak Broto nyuwun pangapunten ingkang saagung-agungipun bilih anggenipun caos pahormatan dumateng panjenengan sami kirang dadosaken ujur prana ing penggalih. Sakjane pun diusahakno sak gede-gedene. Lah nyatane ya wis mewah kok asline kok. Mepet sawah. Lah ya mewah nggih. Nyatane nggih namine menungso niku tetep wonten kekirangane nggih. Tetep wonten kekirangane. Pramila bilih wonten kirangipun Bapak Broto kula ingkang nyuwunaken gunging samudra pangaksami. Hadirin ingkang kawula mulyakaken, temriki kawula piniji kengken napa wae nampi nggih. Bagaimana saya tidak menerima wong Mbak Rizka wis menerima kok. Nggih to?
Mbak Rizka wis menerima, berarti kula nggih kedah nerima, bapak nggih kedah nerima. Mangkane kawula wiwiti kanthi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kawula tampi Mas Adit dados bagian dari rumah tangganipun Bapak Broto. Nggih niki wonten wasiat malih wau saking Bapak Fadoli. Terose kengken gula wentah. Kula yakin Mas Adit pun pengalaman. Ing dalem napa? Ing dalem pengetahuan, ing dalem subositanipun niku justru pun luwih pengalaman Mas Adit timbangane kula. Nggih. Pramila kula teng mriki nggih pangestu panjenengan sedaya mawon. Muga-muga anggenipun Mas Adit kalian Mbak Rizka lelayaran ing samudraning bebrayan tansah pinaringan rahayu wilujeng widodo. Muga-muga rumah tangganipun pinaringana sakinah warahmah wabarakah lan muga-muga enggal pinaringana momongan. Krana momongan niku salah sijine pengiket nggih, salah sijine pengiket. Mas Adit, Mbak Rizka yang berbahagia, kula titip peling nggih, kula titip peling sampean lek golek bungah niku gampang. Sampeyan lek golek bungah niku asline gampang, ndak usah ruwet-ruwet, nggih ndak usah ruwet-ruwet. Pokoke nampa. Mulane jenengan mantenan ndek manten ndi mesti ana janur kuning kok. Jaa nurun qonaa teko tembung Arabe ngono, nggih. Dadi rasa panarimu apa tumekane rasa panarimo. Wong lek nrimo insyaallah bahagia. Salah sijine contoh sing bapak-bapak biasa ngalami, nggih. Pas tengah wengi udan ngerceh kentekan rokok. Ya, kentekan rokok padahal bareng remeh. Nggih. Lah ndelalah mumet nemu tegesan. Ndahne bombong alhamdulillah tegesan kuwingi ijek. Dadi wong lek nrimo rupa tegesan sing sithik iku mengkrana botoh iku akhirnya dadi koyok nyekel donya sak isine. Bapak-bapak biasa ngono wis ngrasakno nggih. Mula Mas Adit, ayo digedhekne rasa panarimone, ayo pasrah sumarah nang kersane Gusti Allah. Wis sampean gak usah melok apa, melok oret-oret ya cek dioret-oret sing kuwasa mawon. Nggih, aja melok nyetel, cek disetel sing kuwasa. Hadirin ingkang kawula mulyakaken, mekaten anggen kawula matur bilih wonten kirang langkungipun kula nyuwun agungipun Syekh Samudra Pangaksami kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرات النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في كل وقت وحين. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند المغفرة بعد الموت. هون علينا في سكرة الموت عند الحج والنجاة من النار. اللهم سلمنا والمسلمين وعافنا والمسلمين واعف عنا وعن المسلمين وقنا وإياهم من شر مصائب الدنيا والدين. اللهم ألف بين قلوبنا كألفت الماء والطين. اللهم ألف بين قلوبنا بين حواء وآدم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم وعلى محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. بسر Fatihah. Kanthi mekaten para rawuh wijining pangantika kanthi kebaing tembung manis manuhara ing dahat suka marwata suta lumantar Rakhinul Karim Al Ustad Athaillah kula haturaken matur sembah nuwun monggo dumateng para kadang-kadang pramuladi kadang sinoman nggih badhe ngaturaken dedhaharan pakhormatan wekdal sasana sawetawis kula sumanggaaken sigra hari bali
Sang Warangkanata minangka sapu kaidun pahargyan jegareken ingkang putra temanten manjing wonten salebetipun Sri Paungon. Tan samar pamoring sukma sinuknaya winahya ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana darlen saking liep-lieping luyup pindha pecating supena sumusuping weruh sejati dari kepareng sedya jengkar Adimas Cucuk lampah minangka sapu kawitipun pahargyan enggal hanjengkareken ingkang putra temanten manjing boten salebetipun Sri Paungon yo agul-agule sapu kawitipun kawis tinggal sunar saking ketebihan kawis tara sunaring pasuryaning atmaja penatemanten dari sebetawis sekedap malih kepareng kajengkaraken wonten ing salebetipun Sri Paungon kanthi jengkaripun sinaringan kalian Rezan Musik.
ngerahabi punapa ingkang dados pamundhut saking keluarga. Nginang karo ngilo semono janji prasetya ning ati tansah kumantil ing netra rinasa kerasa rasaning griya mitur jengkar saking sasana rinengga estune penggalih enggal maksana kanthi tulodo lan pengarah-arah jumbuh kalian sesanti ing arsa sung tulodo angengno ing ati-ati muga tansah pinayungan budi rahayu wong kang nandang nguyo doyan rajen nadalan ning omah bingung makudu wera ati duku sumoba estune penggalih galu maksana kanthi tulodo lan pengarah-arah men mari gonku lara ati
Ya ketelak barang kok nganti Sampun esuk. ese, ini kalau sampun ese Lah sana. nganti esuk gremeng urung enek ngombene ya ketelak. Aku yo renek ngombene Kat Mang. Aduh, Padha. tak ingati-ngeti Kandhane, ya urung enek. Ayo Mas, piye iki? Apa dijalukno buke? Aku wis ngongkon cah nom lho. Nggih, nggih, nggih. Pripun iki? Kon madhep rana lho, kon madhep rana tak Sampeyan ketok. mari Bokongku tok sing ketok. Mari disetting karo Mas Kasturi kalau ning kono kalau kon rono aku dadi madhep. Oh, kono guri-guri ya wis oleh lho jejal. Oh, kandhani kok. Ngene kok dadak. Kok yo urung enek uncalane babar pisan e. Lanjut. Orang ngono Pripun? banyu putih. Ya kuwi lho. Sak segone yo Bar gelem. nyanyi ketok ya rada ketelak ngono Sak bareng. segone aku yo gelem apa, Bapak? Ngono ya? Iya. Lah nek masalahku kono dingenge akeh. Nah, nggih. Lanjut nggih. Nggih. Ada gua